wong kentire sapa kene. Seleramu sing arane Lupit Slenteng iya. Warane kaya Macindra ini. Nyong arane Pati ES. Nyong arane Nyong cuat men karo Sineng Buri kae kowe. Sineng Buri keri gentenan jatahe nyong ya pokoke. Dikira hanya takut ya. Wong ning ngendi-ngendi kowe Apa? sing ngepang kowe wit-witan kecocot bisa ngepang kaya iki maksudnya. Itu ngepang goblok maimu apratihan li. Siapa? Ye arane ngemanihan. Oh, kemalingan. Kemalingan watu. Kemanihan malingan. Arane kon siapa? Perkenalkan nama saya Naudzubillah min dalik Kang Lupit. Dimensi. Wong tuane bisa ngarani anaknya nyublek. Mikane nyublek nyublek. Oh, berarti bapaknya tukang kendang. Mikane. Lah kowe sih tungdeng. Oh, nyung kupinge moyok raimu. Raimu sing cocote angel kok kupinge bosok nyung. Nyolahane brengasane apa? Wis ora iki pangapik-apikan ki. Sok. Ahu, Sugeng maksude. tak kira ahu. Seliramu badhe wonten wigati menapa? Iki dene ngalus semen basane nyong ora mudeng. Ana perlu apa meneh? Nyong repan boyong gamelan sekaten. Pangapunten boten angsal. Gamelan sekaten nggih manggene teng mriki teng Kadilangu nggo ngajari santri-santri pondok pesantren Kadilangu gurune Kanjeng Sunan Kalijaga. Dilek nyong ora oli. Ki panggelut apa panganyang-anyangan. Angel teman. Pangapunten amanah Kanjeng Sunan Kalijaga kula boten angsal maringi gamelan sekaten wonten teng sinten-sinten ngampurane. Dijoli beras wis. Nyong gawa beras seres mil iki. Akeh nemen Kang. Pentara sater pengaruh Slenteng. Awake dhewek ning kene jaga gamelan ora dipakani Kang. Ngalah berkah kok. Tampani bae Kang. Aja berase tak tambahi wedhus 30. Tak nambahi maning. Ayam telung kandang. Weh pang ditambahi sinden telanjang. Nyong be gelem iki. Ayam telung kandang Slenteng. Kae seprit karo kola-kolane 5 truk wis tak gawa kendak kae. Kang gelem Kang. Ya Allah. Nyong taine bentuke wis ora karuan. Gara-gara ora kelepon segay. Wong awake dheweke jaga gamelan sekaten iki dikon puasa. Mangan sedina sepisan lho kan ora cukup. Nyong lambunge beda Kang. Penyakit lemah. Nyong ususin bae 15 meter dewek. Dih, taine nyong wis kaya umbel Kang. Tak tambahi emas batangan 30 kilo. Gelem apa ora kon? Tak tambahi
Bebek telung iji. Gampang ditambahi memek telung iji. Bebek. Kupingnya bosok raimu selendang gara-gara hatinya sing ikhlas ya kenal. Neni Dalam nyong suwe ora wil neni wil apa toh? Apa Wil apa? wil cacing pangapunten sedaya tawaran kula tolak. Iya ngas nemen wong melarat ka sombong ya. Kon gelem apa ora selendang? Gae isye. Tak tam isye. Kowe mak turung. Ditekaken atine. Ora mung persoalan dunia tok tapi persoalan akhirat, persoalan akhlake. Santri-santri kadilangu gamelan sekaten kowe keramat angger diboyong kok ilang kekeramatane selenteng. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Sadat kamaladat culcek kamedulek. Lakan cacing sing wani ngerjani wetenge nyong. Laka silit sing ngep-ngep. Tahan kamu. Beres, sepakat, beres. Sampeyan nanggur ora gelem menehaken gamelan sekaten tak ruda paripaksa. Tak dobong pesantren Kadilangu. Tak boyong paksa gamelan sekaten maring Cirebon. Wih, yang nyong tanekan bae wih. Raimu wong melarat akan cocok kon nih. Mburi incerane nyong ge bangset ge. Ngapurane mboten angsal. Tak paksa kon. Angkat urusan kaya ke urusane AA selenteng. Sampean urusane sing halus-halus bae. Pangapunten raimu kunyuk. Raimu kaya blek icot be ngomongin nyong kaya kunung maksudnya apa? Kewis domongi apik-apik gamelan sekaten ora oleh diboyong maring Cirebon. Kon nolak beras. Nolak. Kon nolak bebek. Nolak. Waduh 30 kambing guling enak men. Nas nolak. Anggur ora kon tak ruda paripaksa kon. Gelut wani ora. Sing tak medeni apamu? Nyong wingi dikeroyok wong 20 be ora mundur. Hebat nemen. Tutumane hebat mburine sumur, paham. Mati oh prangasane apa sih? Kon wani karo nyong. Wani? Kon wani gelut. Berat keh. Kon tak kandem keh. Kon tak jejek kon keh. Kon tak keroyok kon. Golek sing empuk ndi awake nyong. Gebuki. Kapro kon gagian. Ngejak gelut. Iya. Kurang ajar, kurang ya tambahi oh raimu. Raimu be raimu, raimu luwih raimu. Sok kon biasa. Gelut yo, ayo. Ya mas temen. Gelut. Gagian aja kesuwen. Bangsat. Mangsane apa? Aja mendeng nyong melarat terus harga diri nyong dipedek-pedek. Model apa sampean? Sabar Kang, sabar. Sabar model apa? Maning lambe bisa kayak pecahan bata. Suk mangsane apa? Nyong melarat wong melarat tapi harga diri sorry untuk diinjak-injak. Ngasane apa sih? Teng wis teng sabar apa? Ngasane apa sih Ndara? Kang. Jengkel tapi sing melek matane oh. Apa? Kon nendang ping pira miki? Siji.
loro. Nah, hijine. Dah. Hijine siapa kan jabat? Aduh. Duh, nyong jejak tudure nyong dewek. Matane picak. Coca-Cola telung truk ilang kan. Wes ngalap berkai Kanjeng Sunan Kalijaga budal pateni apa nih darani selenteng ke maju Yang mandek. maju ayo sekian budal ayo